Bojone wis ora gagas. Wis ora gagas. Tinggal omong-omongan karo Ika wis karepmu wis. Iya. Ya, Ya ngapa? Ya ngapa? nembang apa macul? Kowe arep macul tatin apa? Ora. Wani ye. Wah, kudune semono dipajak. Kalau ya padha bojomu kok le. Ora. Gedene lho. Ora. Karena cilik ya. Jos. Jare sing jos ki Mbak Ika. Ora. Hah? Ora ta, ora sida. Ora. Sing jos berarti sapa Ayu? Agnes sing jas. Agnes joget kok kedabikan ngapain kowe? Ya meng belajar juga. Anteng kok kowe iki. Anteng. Anteng. Anteng ning ana sing gedabikan. Mula udara iki. Lah kok lele nggo isajake kaya arep pernah ki apa ngono ndono rene ngono. Wis ten iki kanca-kanca kasih delok aku. Ah terus ngopo? Nyoba dijunjung sithik lah aku. Aku ya ora kuat junjung kowe no. Apa meneh aku junjung kowe? Tenane, aku wingi arep junjung. Sapa? Ora. Kanca-kanca akeh sing krungu kok. Yen, nah, nembang apa? Ya. Nggih, kula minangkani pamundutan lelagon saking HP. Apa? Saking HP. Oh iya, heeh, HP-mu apa? Cross Womito. Cross. Sesideman, Pak. Oh iya, Wonten sesideman. Ingkang nyuwun. Ketoke mau bengi durung metu sideman ki. Ya. Nggih, pun ditransfer soalnya. Walah iki aku le marai ra seneng nang kene iki. Saiki mulai saya canggih iki nek njaluk tembang terus ditransfer. Iya. Langsung, Pak. Wis ora liwat aku wis. Mula pendapatan menurun. Lah nggih ngoten niku apike. Oh iya wis rekeningmu ki do dipajang ning HP. Ya, wis ora apa-apa, Mak. Ya. Wiwitane. Ya. Wiwitane. Sindenmu kok cendik-cendik to, Mak. Iki le timpuh wit kelas 2 SD dadine sikile mungkret. Oh. Nggih mengkerep. Iya, ya ora apa-apa. Lah wit kelas 2 SD melu aku iki nganti tekan sprene iki nek timpuh terus saben bengi ayo mungkret. Iya. Prastiwi kae le timpuh wit bapakku ana wis nyindeni lho Prastiwi kae. Oh iya to. Ning isih ajar nyinden tenan. Iya, Sok nyindeni Pak Suwargi Pak Adi Sugito mula ya luwih mungkret mbangane Agnes. iya. Mergane sikile ditekuk terus. Ora iso dawa. Ah iya. Henderek sang pekik. Mula nek ditekuk ora iso dawa. Iya. Napa, Pak? Sikil. Oh. Bagus. Bagus. Kang olah budaya. Sawan menyang kutha gedhe. Bendara Bendera Treska yung yun. Yung Yon Selendang. Ngopo, Mak? Aku iki nek ndelok mbok kowe iki mbok gek izin sah. Aku ki nek ndelok kowe le timpuh gek wetengmu mblending ngono kuwi. Wagu rasane.
Delok-delok kancane iki sing blending ora kono, aku kok kono. Niku kalih lho, Pak. Hah? Rasido. Loro piye? Loro piye maksude tak genahke aku. Apane sing loro? Isor dhuwur. Edian ora aku. Ha iki sinden ku anggere ngene iki kurang suguhan. Nek omong waton ting crekop sak penake dhewe. Iya. Yen mau disangga terus kuwi lho dicekeli terus ngene iki. Wedi nek glundung. Gak izin nak. Selendang kuning Kang sangke kang saking wukir. so nek lahir tilik Iya. sing biyen tilik ora sukses. Seprene ra sida. Mbak tak tilik orisa mbok menawa. Kok ben mbok menawa piye? Lah aku mbiyen tilik neti kae pas bayake nangis. Tak tunggone iki malah, "Ayo meneng, meneng. Ayo meneng, ayo mik guys ta." Ora gelem tak keke Pak Seno lho, aku tratap. Aku tratap ngono. Nanti jam 12 tak anteni kok ora dikek-keke to iki aku. Tak tunggone ning ngarep lawang. Oh nggih. Ya, Sapa iki, Mak? Mbak Ratri. oh iya. Nyuwun tembang gubuk asmara. Duet Keswan dan Mbak Tatin. Oh iya. Panuwun saking warung Soto Ana, Kaloran Sidomulyo. Ya, Ana ditira, Mak. Ora ana enak. iya. Ora. Kok matamu kok ya weruh. Amune ora ana ditamuni. Ana. Ya. Swara kurang premana ning wasis Ngungro. ngungro Angungrum marang bendara. angungrum marang bendara Dia Tiah Sulistya pijer incangake alis ya terus tresno. terus tresno sesidemen. Ya. Luwih becik patenono timbang pisan ayakang selestya tak rewangi samudana marang kula
nena nena liwat kincanging alismu kuwasa Sari. Iya, wah edan akeh banget sing moto. Iya. Termasuk bojone Wahyu barang moto. Argo ngopo? Ya mbok ora ngerti. Iya, tetak kandhake tetep. Iya, Mbak. Agnes ngaturake sesideman pamundutan ki mau diaturake no. Iya. Ayo saiki diaturake uga engko ndak wektune selak ngoyak. Heeh. Pamundutan saking warung soto Ana soto. Kaloran Sidomulya. Ya. Nyuwun lagu Gubuk Asmara duet dalang Cermo Pemilu. Kok Cermo Pemilu? Le tampa mayang 5 tahun pisan. Cermo Pemilu. Ya. Karo Mbak, nggih, apa meneh iki warna-warna iki. Ya, wah iki mlekutho kanca-kanca iki. Ya, ora apa-apa, Mak. Nggih, buat Mbak Orisa. Oh, nggih, lagu Sambel Kemangi dari Bapak Teguh Santoso
DPRD Kabupaten Bantul, Ketua Yogyakarta Fiat Club. Oh, nyanyinya sambil duduk nggak apa-apa. Oh iya. Mergo meteng iki mau mak. Kualat karo manuk. Ah iya. Ketua Yogyakarta Fiat Club. Wah, kowe yo duwe Fiat to nang omah. Urung tak lebokke grup. Oh iya. Sok lebokke klub mak. Iya. Jos Fiat kuno, setir kiwa. Oh. Setir kiwa tulono toilete. Iya. Iya. Monggo Mbak Tatin, monggo jumeneng. Ayo karo Ki Kisban. Ya, ya diaturake. Ya, Tin. Oh, sing lanang njaluk spot. Hah? Sing lanang. Njaluk spot? Nggih. Wapure. Monggo, monggo, Mbak Tatin. Duet kalih Mas Genjik. Salaman. Ora gah ngopo. Salaman ning arep njaluk dhuwit e kok. Iya. Wong iki nek bentuke kaya ngene iki manusia tidak mau ragat ki ya iki. Iya, ngono ya, Mak. Kok wirane andang mawet ki ngopo? Oh iki. Kurang sida apa-apa wis mawet-mawet iki piye? Oh, tengok begijikan kok. Sindene sing muni lor mengo madhep ngalor. Sindene sing muni kidul medhong madhep kidul. Mangsaku kok kaya ora. Ngapa ngemetke? Agene wedi. Kene mungsuh sinden tatine wedi ndekno nek omong. Padahal ten ngomah ya wis galak lho, Pak. Ngomah ya wis galak. Bojomu ki galak kok? Galak. Wo, monggo jane nek menurut aku bojomu ki ora galak. Galak endi karo aku? Galak bojoku. Wah iya? Jebulane ngono ya? Iya. Ketoke merak ati. Ya. Nek aku Mutar ke bojone wis ora respon wis besengut kok. Syukur kapok kowe. Ha nek bojomu tok garap ki muni ora wae. Masin kane. Ha kuwi aman ning nek bojomu ki mau tok garap muni bojomu ngomong sopok. Berarti niku ora kenyataan. Oh, lho, kenyataan to, Yuk. orang gagas kok. Orang gagas ya pisan ya. Nyingkar. Ngapa weh? Bojone wis ora gagas. Wis ora gagas. Tinggal omong-omongan karo Ika wis karepmu. Iya. Ya. Ya ngapa? Ya ngapa? Nembang apa macul? Kowe arep macul tatin apa? Ora. Mani ye. Wah, kudune semono dipajak. Kalau ya padha bojomu kok le. Ora. Gedene lho. Ora. Karena cilik ya? Jos ya. Jare sing jos ki Mbak Ika. Ora. Ora ta, ora sida. Ora. Sing jos berarti sapa Ayu? Agnes sing jos. Agnes joget kok kedabikan ngapain kowe? Ya meng belajar juga. Anteng kok kowe iki. Anteng. Anteng. Anteng ning ana sing gedabikan. Mula udara iki. Lah kok lele nggo iki sajake kaya arep pernah ki apa ngono ndono rene ngono. Wis tin iki kanca-kanca kasih ndelok aku. Lah terus ngopo? Nyoba dijunjung sithik lah aku. Aku ya ora kuat junjung kowe no. Apa meneh aku junjung kowe? Tenane, aku minggu arep junjung. Sapa? Ora. Kanca-kanca sing krungu kok. Junjung sapa? Arep kowe arep dijunjung jarene. Junjungan kek ro saiki. Mak, Mumpung ana wong ana seksine wong akehno lho. rak. Tak piye? Tok anggap wong lanang apa aku? Oh, ternyata kamu seperti itu ya. Kamu Ojo tak orangnya anggap aku wong lanang sembarangan. Gampang mencok kono mencok kene. Iki ora wong lanang sembarangan, ming uripe sembarangan. Lah. Cocok.
Iya iki dite 200 ki nggo sapa? Ayo gak. Kula. Rumah Ya karo aku bareng. Ha iya ora tak kerep kowe iki napa ngono kuwi aku durung tau. Ya kowe nyanyi dhewe rasa aku nek ra dibagi kok. Ha iya bener nek arep kabeh ya nyanyi dhewe. Suara lanang karo suara wedok. Kaya wong loro. Ora nyedak-nyedak. Iya. Arep gandrung kowe. Heeh, ya kok sikik lagi dicopot klipe kok ya. Matur nuwun Kanjenge. Ya iki tatin. Men ditampani dhewe. Lah kowe kaya Bagong niku iki. Mampani 100 ki ana din 50, ngono njukan. Ya. Iki duit kenakalan. Bonus. Kowe cok nakal apa? Oh, yo kasarane iki tembunge ngono kuwi. Terus ya lobok endi? Kene. Lho Bu, lebono kene. Ya jangan. Leboke ngendi ngene tatin? Ih, Kuwi ana sake apa? ana. Engko bablas medun. Ya mbok. Ya nembang 100 ya. Ki soto anae soto lengganaku. Oh. Enak berarti. Wah enak banget. Orang tau ngejak aku. Sesuk tak jak. Ya kowe yang bayar. Hah? Sok bayar ora? Ya bayar. Saya bayar. Ketoke kowe modele njalukane. Ora, yo nembang. Ngapa toh? Kesusu ngapa? Silar ngapa? Wong aku ya ora kon kok kowe kesusu ki ngopo? Wah jenengan mboten pinarak ten gubuk kula, Pak. Mbok kursine ngarepan ki ganti. Lah napa toh, Pak? Kursi nganti nglothok kaya Yo kan pantese gitu. Dalang mayang ten wilayah dalang ki rak mampir ten. ora apa-apa nak aku. Ya wangun-wangune. Mulane kowe iki tak kon permisi. nek ora apa, nek ora payu ki gawe cara rada arang le payu kae ngarep omake kok plakat gede yasa Ki Kiswan menerima wayang kulit dalang tok RP komplit RP ngono kuwi terus engko kae perapatan Pal Bapang kae tok naik plakat Ki Kiswan kesana 2 kilo ngono. Dulu dah pernah. Wis tahu biyen, Pak. Dirusak warga. Mergane ora percaya to. Ora percaya. Ya. Nembang. Nembang Cahayu. Apa piye gandrung apa nyingkar-nyingkur? Ose nengko gubuk asmarane iki gampang. Sing penting saiki penonton sing nang kene iki nyuwun gandrung apa gubuk asmara sik apa modar ora kowe. Gubuk asmara napa gandrung? Tambahi. Tambahi pancal apa? Kok gandrung iki terus dadi apa kowe? Ya anu jenenge iki ya bagusan nek kaya ngono wis bagusan. Bagus. Heeh. Subrata. Wow. Subrata iki jebrot mata. Oh, kon dadi gento. Gento. Oh, gento. Gento. Tak kira gento e. Tuh. Aku wis ora gento kok wis. Nek aku penak gento, gentoe ngoyak-oyak kok. Jos. Kah, aku gah lho nek nekat. Ya mbok. Ya mbok. Oh, jenenge wis Prahmen kok. Prahmen di atas panggung itu harus maksimal. Delokan burimu lho. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Selengat ngono suarane. Ya, anu teko, gentone teko. Turuk, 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 turuk. Blok. Blok. Wah, tok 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 tok. Turuk, tok tok. Terus semangat. Semangat. Sapa ngerti sesuk dijak main ketoprak. Yo cemplung. Ngapa? Wis kok ngendi e? Kok kledang-kledang gawa
Manggul janganan iki saka ngendi? Aku ora manggul, wong wedok kok manggul lho. Lagi mburi ketok bendol. Nyoba apa? Piye? Mbok kowe iki lingo, aku iki mbakyumu. Ora urusan. Mbok Zaman saiki penting lanang wedok dadi siji jos. Mbok kuwi sedulur mbok ki ora. Apa? Lah nek aku ora seneng karo kowe. Rudo paripeksa. Ya ora Rudo paripeksa kok rudo paripeksa. Guys to. Ora apa-apa iki gabrese sing anu sik. Gabres tenan. Iki lho. Lho iki. Arep dipangan apa dibuang? Cempluk. Ngapa? Aja ngurusi penonton. Lah penontonnya aku krungu dadi aku nggatekke lho. Gajulno sithik wae. Gajul penontonnya kan gajul. Aja. Lah Yo. Kowe ngerti apa sing tak rasake? Lah apa kowe ngerasa apa to? Pirang-pirang dina Dadi gendho ora pati. aku kuwi ngimpi Pokoke jarine kondangan dadi ora pati aku. Apa? gelut yo. Sing jeneng penonton ki ngrasani bebas. Ya aja mlebu mik. Lah mbok aku mayang kene mau nang kono ana sing ngrasani dalange sembrono lan Petro bebas. Aku ngrasani dadi gendho ora pati apa ya Kang ya. Ya ampun nganggo mik. Krungu Ha iki ditaleni Copot to. Terus pokoke kowe aja gagas penonton. Apa sing tok rasake iki apa to Gento? Aku tresno karo kowe. Apa? Seneng. Apa? Cinta. Love you. Nek sing dadi cemplung. Apa kuwi? Ayo, kowe gelem ora dadi gelem. Kowe gelem ora gelem. Imbang ana katresnanku yo. Rasudi. Aku ora tresno karo kowe. Mama. Rasa tok rungok. Ha kaya suara penonton. Ayo ketoprakan kok gagas suara penonton ra sida gandrung kok ya. Manismu, Memanismu angu. oh sing role ranang kaya kethek ya. Angger suara kok. Jiwa kangga wero citek Kok dibuka-buka lho. ayo ayo Tuk tuk. Mbok elingo to Gento elingo. aku ora edan Lah yang mbok aku ki apamu? Mbak Yuku Lagi nih kok arep seneng karo aku mbok mikir. aku ingin Ingin apa? iya kuwi gelem ya Mah, Kurang Gelem. berasa dadi Wah. gendho, kurang kendel. gelem ya wegah kowe ngerti bahasa ora to basa Ketoprak Jawa? lor desa kae genthone ngoyak tenan. nggih lho Bapak nggih wah apik lor desa wae apik tenan Ketoke iso dadi gendho amatiran iki. Karang Taruna Jajaran lara apa kang sinadya
ya aku gawa buku ora apa-apa protes wae ayo minggir belum ora eling apa mundut to warti rene yo hei aku direne malah dites-tes kok aku rono bae mending kowe iki rene wae aku malah dites-tes padake apa padake apa yo Padake didepison. padake apa yo oh iya kene ndelik kene nang ani tes-tes iki rak ya iki sing duwe mic ngono lho hah eh duwe apa duwe mic ndi lah kowe iki dutekku tak maca ya yuk maca sak karepmu ning aku wegah atar mbak alon-alon ngapa lho ki selak wengi tamtut tak turuti aku tiba ibarat wong numpak prau Manda iki tulungne aku ndong ae lho aku wedi. Kamu kan kowe mau gelem karo aku ta? Lah iki ajaran kuwi saiki diajarke lho. Penonton. Mo aku penonton kok. Penonton kok. Iki ya wedi wong bojone ya galake ra sama-sama. Uyoga kok Tekan omah iso disoto sirahe jare miyaga. Kok nganggo adegan kaya ngono barang. Ora gelem ngono sing nulungi aku ora gelem dene semono menggeh-menggeh ya Awas lho kowe ndo tak ratakne kowe. lumampah Bareng dineke ratakne ya muni. Nah ya apa? Lah piye? Kowe biasane takne apa? Hei, Mesa nakokke. lah mau emoh saiki nekokke. Nek dhuwit nek dhuwit aku duwe. Ayo. Hei, Oh, celeng ya. menggeh-menggeh Pak Ayo semangat kok wong ketoprak kok ngombe. lumampah tanpa masa nganggo ngono bareng? Kaya Pak Wardudi lho apa. ning madyaning jala iti Ngopo ora disini ngono lho. Kena? Apa kowe iki urung adus ta mau iki? urung Lah mau urung adus kok arep ngedaki aku lho. ayo to yu Kuwi Sing ngapa? sing jeneng rol ketoprak Yogyakarta iki nek burasak Pak Wardudi kae. Blok. Wah manut ora kowe ngono. blok Apa? manut ora Ora. iki ning tengah sawah Iya. anane
Mung aku karo kowe. Terus ngapa? Kowe wong wedok playumu ora banter. Kowe mlayu ngidul ana segara. Mlayu ngulon kono, Dik. Ana kali. Mlayu ngetan ana gunung, lor ya gunung. Terus Ngapa? Tak cekel pepetke galangan. Saut. Ngapa sut? Saut. Nek Pak Warjudi ora ngono ki lho, sute nganggo maju ngono lho. Kowe pengen maju. Hei. Nih, Ora ngapa? tak joke. Ya wegah. aku atret. Delokan bojomu kuwi. Ora apa-apa. Engko mulih dame. Santai oleh 100. Aku 80, kowe 20. Wong lanang sing apik iki ngono kuwi. Anak aku ya ora sudi mengkei 20.000. Bojoku sudi kok. Ya ora. Sesuk nek pentas ketoprak rasa dijak. Rasa Ngewohi-wohi. woi-woi 100 Ya kuwi ora. Iso nggo nyewa gubuk asmara Kok ngerti regane kowe? Ora aku takon kok ngerti regane. Kira-kira. Kuwi lho bojomu. Kok ngerti regane, Pak? Ngono. Biar kene kok aku. Apa yuk? Ora. Salah wong apa ya biyen? Kleru. Oh jaman semono sawang aku bojoku terus kleru nggawa wong ya. Ama. Keterucut meneh. Temah kunci angin paku Kendongane pecah. Saking mantepe lho. Yu cemplok. Ngapa? Wong sabar kuwi ana watese. Terus ngapa? Kowe tak rayu ket mau ora gelem. Apa aku kudu ngruda paripeksa karo kowe? Mbok kowe ki elingo, aku ki sapamu ngono lho. Aku ki wong ora tresna karo sliramu rak ya ora ngawur ngono kuwi car. Sesuk nek kulino suwe-suwe tresno wis. Wegah. Oh, aku moh kok. Sesuk nek suwe aduh apa iki? Yen ra gelem Ngapa? mlayu tak uyak, tak lebokke mbuh nganti. Tok. Weh, Lah ngopo? Toprake bubarke polisi. Kenapa kok digaruk iki? Pemaine kasus. Wis saiki ora ketoprakan tak cek. Mulane kene krungu swara sirine terus Kelingan. Nang jero kotak wayang yo digoleki. ayo sik saiki ditatin gubuk asmara. Ya. Kowe urung rampung. Tisunan. Tisunan dilapi kok tisunan iki maksudnya piye? Lap nggo tisu sik kemringan. Yo ge gubuk asmara. Nyingkal sik bawa tatin yo, Tin. Kula lungguh nggih, Pak. Aja lingguh. Manut kae kok. Pasangamu duit kae kok. Mau sing gandrung kowe, saiki sing tak gandrung kowe. Aku Wah. gelem apa ora? Ya kowe gelem ra? Ayo. Piye jujur. Aku ki gawean apa-apa mbuh rekoso mbuh penak ora tau tak tolak. Dadi Terus? ana sik
ana sing ngejak aku mbuh kepiye tetep oke. Yo. Ya piye? Kok njuk mapan lho. Ora aku kesel nanti aku. Golek duit 100 ki ya ngono kuwi, mbane becak mumpluk. Aku mumpluk sing ngelapi kowe. Lah bojomu mumpluk iki kene iki lho. Kok elek kowe pikirane. Mumpluk iki. Ngelapi. Yo. Nyingkar-nyingkur. Nyingkar. Nyingkur. Kang Mas. Mbok sampean niku ampun ngonten iku lho. Biyen kaya ngopo, saiki kaya ngopo? Biyen ape saiki ya ora. Mergane ngopo? Wis anak-anak 10 kowe. 10? Totok maneh lho. Mbok rene yo. Piye? Caket karo aku ini lho, Mas. Aku ki kangen. Piye? Kangen. Lah panjenengan kangen mboten kalian kula, Kang Mas? Aku kangen karo sak kabehe diajen. Kok kabeh? Ya maksudnya kono kangen, kowe kangen, kabeh kangen. Lah panjenengan gadah garwa pinten to? Ya mung siji kowe tok. Lah kok kangen kalih sinten-sinten? Ya gak dibajutke. Nggo ngleremke atiku. Wiwi maneh nyingkar nyingkur. Lho, iki nek wong ki nek le pentas total glotin bejamu iki. Napa, Pak? Saka Pak Tristianto. Transfer ning rekeningku 2 yuta. Kula Kowe kon nembang Sriuning mingan. waduh. Kowe 500 aku karo tengah. Kula resal napa, Pak? Kowe iki ora ana tulisane kok kowe tukang takon ngopo to? Mesti ana. Yo, iki lho. Oh, isih anu ana tulisane nyuwun Sriu. Oh, duet Mbak Ika sama Mbak Tatin Sriuning. Ini 1 juta untuk berdua. Ya. Jare 2 juta. Laku? Oh, talang ki teles Ya kowe arep pentas dhewe apa wong loro begijikan? Oh iya, pentas dhewe. Kowe ngapa? Sak yuta Pak Eno. Kowe ngapa? Tak belani, Pak. Lah iya, aku njaluk ta kowe mingan. Arep kurang ajar. Manut ki ya pengarepe arep. Lah apa kowe ya sok manut? Aku manut ya, Pak ya. Ora. Oh ya. Lanjutke. Ya. Wiwi maneh nyingkar nyingkur. Wis to. Rupamu iki lho. Rupamu kuwi. Ah wong sing wedok nembang kaya ana. Oh, kaya Doro. Iki ngalem ngono lho, Pak. Ngono. Oh. Malah kaya Doro. Ya, bacotke. Lingsem yen ke mutan. Ya, sudah masuk, Tin. Udah masuk. Udah ini loh. Wes masuk Iya, besok ae. diambil Ya. Sriuning duet karo Mbak Ika. Oke. 500. 500. Kok, Pak? Iki keswan 700 itu. Ora ono. Ora napa. 700 dilatih diesel ngono. Kira-kira diseleso bengok ora ya, Pak? Diesel kok iso bengoki maksudnya piye? Hah? Terus ke? Terus. Aku tak ngurus iki mau lho. Lelampahan kangkat mbok madhep rene lho. Wong jenenge duet kok malah rono-rono. Ya.
Kowe ora ngadus po? Mambu apa? Mambu prengus e. Tak kira kaya mambu bajing. Ora wangi ya, Din. Jenenge wong tresna ki aja mandang apa-apa, mambu tetep ora mandang bau karo ora. Nang ya mambu tenan e. Diampet. Aku wis sok ngampet rek. Ngete kaya mah. Oh, dalang e. Sing seru nek omong. Kayak delok kamera aja. Terus ngapa? Mbok menawa aku ditransfer. Tresno Keswan. Iya. Bar terus ngene bojone. Nadia ningku buk asmara. Ya. Yen liwat. Ya. Joget lo ya. Oh jelas. Kok jelas? Ya tambah 100 no. Wah. 200 Bune. So tak tambahi 10.000 dadi nampamu 30.000. Ya sinten meleh? Lho. Kok anggepe kowe iki wedok apa wis. Lumayan. Yen liwat aku kelingan kubuk kae yen Top iki, bengi iki luar biasa. Piye to? Bengi iki Keswan Rotatin pentas ki streaming 20.000 wong no. Wah, edan. Channel loro iki wis senang wis bakal entuk hadiah. Ya. Sapa-sapa? Napa hadiahe? Hadiahe napa? Apa hadiahe? Kok tak kei hadiah. Aja kuwatir wis. Apa? Wis santai pokoke ora usah ditakokke sik. Kejutan, surprise. Kula napa niki? Oh, gencike. Lah mau dalang ki genjik ngono kok. Genjil. Ki genjil ana. Ayo genjil sing dibati kuwi apa? Oh ketegelen kowe ora. Iya. Aku tau nanggap Pak Genjil iki dibati ro Keswan. Zaman semono ki nuwun sewu setengah tugel wengi 75.000 nggih Pak. Oh Keswan dakokke 350 dakokke aku sing bayar.
Iku kula ora salah ya, Pak. Lah iya, talang iki teles kok. Ah, talang teles. Nek kemarau ya ora teles. Didol. Nenone. Ya. Catetan sajroning ati datang luntur Ngapa kuwi? tiru-tiru gareng ya lho nek Oh, pos. tiru Mas Gareng Semarang to. Pos. Malah kaya walang deye. Piye golek duit 300 piye? Abot tenan. Waduh. Encoke kumat. Cok. Kok kan mijeti bojomu ya? Pengesoni ya, Mbak. Mbak aku nonton nih. Seneng. Bangga anak edan ini iki. Kowe ora cedhak karo mbokmu kok sae paranono kae mbrebes mili mbokmu iki. Kok dadi aku anak-anak kaya ngono to ya. Sok 20.000, Mak. Santai wae. Sapa-sapa mendhet 200 sapa-sapa dibayar. Glelenge ora sama-sama. Ya, ya. Ya Kiswan lungguh genti sing medun Mbak Ika ngesahke saka Pak Tristianto ki mau. Iya. Oh nggih. Pak Tristianto ki nek ora kleru sing ning Klaten kae lho ning Karangdawa kae. Oh iya. Heeh, wah panjenengane iki mesti anggere nyuwun ya lin transfer ki juta-jutaan. Iya. Sak lague. Iya. Ya Mbak Ika. Tambahi Kiswan ora Mbak Ika? Tambahi mboten. Rasa. Wis arep modar. Aja, megap-megap. Wis akeh, Pak. Piye perlu nafas bantuan? Oh, mantuk ya. Bantu, Pak. Napas bantuan ya dikompresor cangkeme. Ora sing tak kon ngenehi wondoe lho. Kan ISIS ta. Ya ISIS ora metu ora metu angine iki nyut. Wong Brebes
Ya. Sri Uning berduet berdua. Ya. 100 kita transferan ora saka aku lho. Ya. Oke. Iki nang buktine kok. Heeh. Ya. Bawa nih mboten? Oh Bawa? dibawani. Iya. Putri kang sulisteng warni Neno Sri Huning Mustika Tuban. lelo. Gantian ora, Mbak? Mbah aku manut. Gentenan kok ya wong didumpong loro kok. Putra Kanjeng Sira lawe Nduk. Hah? Nduk preng. Tak merangkeng bacana kara Bebelo. Bebelo Wiratmaya Neno. Tan wurung Sri Huning gugur Bareng. dadi musti kaning Mbak dendeng tudeng. Ya nyonya dampani sik. Ya nyo iki piyai loro. Oke. Tak talangi sik mergo mlebune ning rekeningku. Dadi aku sasa ngowah-owah. Pirae kuwi Mbak Ika? Hitung. Hitungan. Kok nek kurang Wis barang. malah kaya wong nang pasar. 1 juta? Lah ya 500 kok Pak Tristianto kok. Lah kamu? Lah saya sudah aku ora butuh kaya ngono. Ora lho. Kamu cuma duduk kok dapat 1. Lah, kamu bisa nyanyi kan ada pementasan wayang. Mosok kowe arep nang kene gedabrikan dhewe nembang dhewe? Ya sini ikut nyanyi dong. Duet Oh, no. enggak mau. Kenapa? Masuk akeh dhewe. Enggak mau aku. Kenapa? Yakin nggak mau? Enggak Yakin. enggak selera. Ya, kalau sama saya nggak selera nggak apa-apa. Tapi Nggak. sama Mbak Ika masih. Enggak tipeku bukan seperti tipeku Prastiwi kok tipeku. Yang cendi iso ngubal-balan. Yo, mangga. Ya. Sri Huning Mustika Tuban Lampun Tresno Lenges Sabaya Bakti Marang Raden Wiratmaya Kampus Pranama Anan
Penak ta? Iya. Sak sriyuning 500. Iya. Ya karang sing nyawer ya seneng karo tembang-tembang Jawa, seni budaya. Lah iya. Mula ya ora jeneng muka. Ya Wani cucul ngono kuwi nak. ya Ayo Orisa, iki nggonamu isih siji lho. ya Nyuwun lagu Sambel Kemangi dari Bapak Teguh Santoso DPRD Bantul. ya. Iki ngersake sing hamil. Oh ya. Nyo, tampani nyono. Lho iki rejeki dienggo anakmu. Heeh. Nuwun nggih, Pak. Nuwun Pak Teguh. Heeh. Nggo tuku popok. Ah iya. Iki ten mriki napa ten mriku, Pak? Manut, kowe arep kira-kira piye? Kuat ngadeg apa ora? Ya. Nggih ngadeg tok kuat. Ya merasa joget ra apa-apa, ngadeg tok wae. Ngadeg tok, nggih. Aku kuwate ya mung ngadeg tok saiki. Wis ngleleng. Ya. Monggo. Heeh. Langsungan nggih, Pak? Ha iya. Bawa nggih. Pasang meteng-meteng kok kon bawa. Ya. Langsungan wae. Monggo. Ya. Tradontung. Ya mangga. Ya. Sambel Kemangi dados.
gerakane sithik ning wis krasa nek iki. Iya. Nena tong dung tak tur ndandung sikilmu entuk jokke siji terus nyet ngene. Iya, Rasane kaya wis njoget banter banget. ayo. Ya, ayo mak ditutupke dhisik diteruske mengko ndak seneni karo bojomu. Mas Bagong. Heeh. Mergo iki nek nganti telat utawa keblandangen ku bojomu muring-muring. Ayo nak diteruske dhisik critane ya ngger. Iya ayo tak derekke mak. Kan samar pamoring sukma. Sukma sinukma ya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu. Pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyung pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati datan kawusa manjing wonten gulung gupit sanggar sangaru menogando capon nggih sang Hyang Pramesti Bathara Kungawi sanggaring para durandara pating bleber paring trotil butanganing daratan. Mundur sang Rekyana pateh undanging Prawadya Bala Pak sur tambur myang suling pepandhen dalutak miwa bandera kakandha warna-warna pindha jala triyana sri kawuryan Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra kencang warudaya mbak pong buk boleng kali codhe sapa sing gawe punapi di mboten nginten babar pisan bilih Panakawan Bagong berguguk ngutawatun mboten purun kula boyong wonten ing kayiwangan Kakang mesti ampun jenengan menika kula kinten nggih kurang gaweyan nuwun sewu kirangipun menapa Adi Pramesti Bathara Guru anggenipun mangreh sangganing para titah kewajibanipun kathah ning kok panjenengan menika ngurusi karo perkarane Bagong ing atasipun Bagong menika namung darbe kepengin bangun desa tumuli ndawahaken prasapa monggo sumpahe Bagong menika mboten damel menapa-menapa wonten ing kayiwangan
Lajeng panjenengan golek dak-dakaning pasulayan dianggep Bagong nerak pacak nerajang perbatang. Tumunten badhe dipun hukum dening Paduka Pradi Pramesti Bathara Guru. Kula nuwun sewu lho. Nek upama Bagong dihukum panjenengan menika janjane niate napa ta? Kula tak nyuwun prisa. Kakang Naruto, menapa panjenengan boten ngertos legetaning manah kula? Estunipun manah kula menika wiwit rumiyin boten gathuk, tuwin boten condong, miwah boten mathuk kaliyan Kakang Semar. Dalah. Lut. Lah terus lupetipun Kakang Semar menika menapa? Cobi kula nyuwun prisa. Wong nyatane papane ya dhewe-dhewe panjenengan wonten ing Suralaya, Kakang Semar menika wonten ing jagat. Kula kinten Kakang Semar menika mboten nate tumindak menapa-menapa dhateng Paduka Pramesti Bathara Guru. Ming penggalih panjenengan ingkang semunipun boten jenak. Semunipun boten tentrem menawi Kakang Semar menika nggadahi moga langkung-langkung atmajanipun Kakang Semar nggadahi gegayuhan. Monggo gegayuhan ora ana apa-apane. Nuwun sewu mboten wonten sambung rapetipun kalian kayangan panjenengan lepataken. Luwih-luwih sing gegayuhan Panakawan. Menika jenengipun panjenengan menika nuwun sewu lho. Panguwasa kinarya gada. Pemenang dinggo semenang-menang menika mboten mrayogi. Mong merga lambarane keburu sengit, keburu gedeng dateng Kyai Semar saat majanipun. Menika mboten sae lho, Di. Kula nuwun sewu tiyang menika menawi tandurane ala, undu-undane ya sarwa ora becik, ning nek tandurane kaya apik, undu-undane ya sarwa murakapi. Menika sampun dados kodrating jagat menika ngaten menika. Nek panjenengan tansah nandur gedeng kaliyan Kakang Semar sak anak-anakipun menika mangke nuwun sewu lho, panjenengan menika mangke badhe kewirangan. Nek dewaning para dewa kewirangan menapa mboten panjenengan menika sami kemawon bebecer dhateng asma Paduka piyambak. Kakang Narada, punawi? Mboten nginten pendak-pendak kula menika nggadahi gegayuhan tartemtu Kakang Narada ingkang dados pepalang. Lho, kula menika mboten mepalangi. Kula menika mboten badhe menging, kula menika mboten badhe menggak, mboten. Namung kula menika ngleresaken. Jernyatanipun kula menika kami tuwaning kayiwangan, kula menika duwe kewajiban nglempengke sing bengkong, benerke sing luput. Menawi adi guru menika badhe tumindak ingkang boten sae nggih kedah kula emutaken. Menawi adi guru menika badhe menggok margi ingkang lepat inggih kedah kula emutaken menika kewajiban kula. Ewadene menawi panjenengan dipun emutaken bebasanipun sampun wegah napa wewarah nampik pitutur becik, nggih monggo panjenengan nggali pangaos. Kula sumanggaaken. Ning nek panjenengan menika mangke nandang wirang merga saka pokale Panakawan, ampun ngantos panjenengan sambat kalian kula. Badhe kula dodo Kakang. Nggih, monggo wis pancen ora iso dikandhani wis murka semanggaaken. Indra kula wonten timbalan. Brahma wonten timbalan Pukulun. Yama Dipati wonten timbalan Pukulun. Penyarian nggih wonten timbalan. Aja ingkang cicir. Ulun keparengake dina samengko kita ngruda peksa kelawan Bagong. Upama ta dulure Bagong kabeh sartane wong tuane bakal dadi pepalang, ulun paringi purbawasesa kita wani kelawan Kakang Semar. Mekaten Pukulun menawi dados dawuh Paduka badhe kula estakaken. Mekaten Pukulun menawi dados Paduka badhe kula estakaken. Inggih Pukulun ngestakaken dawuh. Inggih Pukulun ngestakaken dawuh. Sekarang ada menyang nek ada wani karo Kakang Semar. Dah menyang ngono, nek ada kewirangan apa aja dundang Narada. Kakang Narada mboten tuwun. Mboten kula tak dados penonton kemawon. Kula tak sorak-sorak kemawon. Mangke menika kula ning kewirangan ndak kula melu-melu, pokoke kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menapa? Narada ora melu-melu, ora melu garapun cekap semanten. Nek ngaten panjenengan mboten jumurung lekasipun Bathara Guru, kula dukung. Kula jumurung. Kula menika ndederek, waton pernyanyi adi guru menika nggadahi lekas ingkang sae, gegayuhan ingkang sae. Ning nuwun sewu, nek pakartinipun Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten sae nalisir saking anggrang-gring kautamaan kula nuwun sewu, kula mboten melu. Mekaten Kakang nggih. Nanging ngaten lenggah ingkang sekeca, kula piyambak ingkang badhe mbondo kelawan atmajanipun Semar. Kanthi cara mekaten Kakang Semar sampun boten gadah kekiatan mergo atmajanipun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Candradimuka. Monggo. Ajeng mancemplungke kawah, ajeng mancemplungke wajan menika. Panjenengan iki gadhe purwawesa. Wis kana Indra do menyang kana. Kowe do ora mikir apa piye? Ming semagoh karo dawuh Adi Pramesti Bathara Guru. Kowe ora ngerti mungsuhmu kuwi ora wong baen-baen.
Ketoke mungsuhmu ki ming nala gareng karo Petruk karo Semar. Nek arep do mlebu ICU ana do mangkat tekan. Remuk kabeh kowe. Arep Yama Dipati ku tong njabut nyawa, kurang-kurang bejane jabuti untumu karo nala gareng. Do menyang Indra Brahma Yama Dipati penyarikan mangkat dina iki niki ngesraken dawuh paduka Hyang Adi Kulo. Udaya mak pong. Mbok bolang kali codhe, sapa sing gawe nangka bosok dikopiok kari betone. Remone lelakon apa to Hyang Prasi Bathara Guru iki pendak-pendak dikandhani kok ora gugu ae. Wis tak tontone wae kaya ngapa kahanan kedadeane.